dengan makending. Mundur sang Rakyana mate nanging Prawadyabala Pasa tambur miyang suling pepandhen talutak miwa bandera kakandha mawarna-warna pindha jaladyan asre kawaryan ong Togok ya Catugara kula wonten dawuh sinuwun Bilung Sarawita kula wonten maring dawuh Ndara nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Sumadenta ing Garjita Waryan nyadong dawuh ngawe teng alun-alun kok sajak kaya wong keweden keringete banyu mili kuyu-kuyu kaya ngoten enten napa Bos Bilung kula wonten maring dawuh Togok kula kewalik kaya sangka bingung rasane atiku Togok dos pundi nalika semana mesti wae nalika kowe tak kandhi saka negaring Parangrajah kowe tak kandhi sowan ngersane Sinuwun Prabu Puntadewa nggih ana ing Praja Negara Ngamarta aku durung jarwani ing saknyatane babakan ya kuwi apa ta sejatine kang dadi wigatine wontene Prabu Somadenta Ratu ing Garjita Waryan kautus sewan ana ing ngersane Prabu Puntadewa lah nggih sampeyan wiwit sonten wau nalika ngandhi kula kalih Bilung budal sampeyan dereng paring dawuh bidal teng negari Ngamarta enten wigatos napa lah aku tak omong karo kowe nggih anane aku sowan ana ngersane Sinuwun Prabu Puntadewa ya sowan ngersane para Pandhawa kuwi ingkang sepisan nyendikani dawuh Sinuwun Prabu gagak sinampar nalindring Parangraja wis cetha nggih wonten ingkang angka loro wigatine ora ana liku jaba ya mung aku kenen nglamarake putre Ngamarta ya kuwi ingkang aran Dewi Wara Drupadi lho mengke riyin Lung napa nek sak ngertiku Dewi Wara Drupadi kuwi garwane Ratu Ngamarta. Cen heeh Kak. Nuwun sewu. Lah kok nganti Sinuwun Prabu gagak sinampar nalendraing Parangrajah menika lah kok teka badhe nglamar dumateng pun Dewi Wara Drupadi. Ana bojone wong kok arep dipek bojo, arep dilamar niku nalare dugi pundi? Oh sik kowe aja nyentulani rembuku. Nggih. Ya senajan to kacarita Ratu Ngamarta sing jejuluk Prabu Puntadewa kuwi pancen ratu sing gedhe putih. Gedhe putih kuwi tegese lila legawa lair lan batin. Aja kok bondo donya luwih-luwih mung bojo nadyan nyawa utawa urip wae bakal dipasrahke dening wong liya. Waton gawe srana kabagyaning wong liya. Lah nggih, niku ngertos. Pancen kondhangipun Sinuwun Prabu Puntadewa menika pancen niku. Ya. Nanging dudu kuwi sing njalari anane Prabu Somadenta ngawe kowe
wong loro goglung lajeng kersanipun yen to iki mengko aku kasembadan iki mau aku kasembat umpama kasembadan nglamar Dewi Waradrupadi pangeh yen to aku ngawe nglawan kowe aku arep njaluk sak biyantumu nggih nyuwun bantu napa mbok menawa kula karo Bilung iso ngewangi ya Long mbok menawa nyuwun atur saking kula kalih Togog iya nyuwun niku pamrayogine kados pundi saene pripun ning mesti nuwun sewu teng Pasewaken negara Ngamarta wau mesti enten sing boten nrimake ana sinten sing boten nrimake anane sampean nglamar Dewi Waradrupadi sinuwun wonge galak dheweke ratu raine abang berkata basa aku matur ngersani sinuwun Prabu Puntadewa yen to ngasih ora kelakon anggonku mboyong Dewi Waradrupadi aku nantang yo aku nantang Puntadewa kok nantang pripun sinuwun menawi paduka mboten maringaken ingkang garwa kula aturi jaga jagang sing jero benteng sing kandel kula aturi nyamaptaken sagya para senopati kinarya ndepani dhumateng Padyabala saking negaring Parangraja lah sampean kewanen sampean kewanen sababe piye mengke riyin sing ngadepi sampean sing ora trima nek sampean nglamar Dewi Waradrupadi niki wau sinten Ratu Galak ratu ngendi anu nuwun sewu ratu saking negari pundi tak takoni jare Ratu Mandura ngono kok Long Ratu Galak Ratu Mandura sapa Long mosok lali ana wong kondang kaya ngono kok sapa Cetha Prabu Baladewa duh nuwun sewu sinuwun piye sampeyan nganti diadepi karo Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan ngibarate ana tetembungan iwak kecemplung asbes lho anu wuwu padha karo sampeyan iki kutuk marani wong mancing sunduk kutuk marani sunduk lho lah kok aku mbok umpamake kutuk marani sunduk nggonku wani nyentulani rembuke Prabu Baladewa ya pancen sak lumrahe yen to ana sing ora nrimake mesti aku kudu padu lho langge wong niku nek sing ora trima mesti ya kudu padu kudu wani debat ya to Long ning nuwun sewu sing sampeyan adepi niku pun Ratu Mandura Prabu Baladewa monggo nuwun sewu Prabu Baladewa niku bantenge tanah Jawa Prabu Baladewa niku ratu sing ora tau mambu penantang lah nuwun sewu lah kok teko nganti sampeyan wani nantang kali sinuwun Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan kewanen ngibarate ngethok driji landesan dengkul kayata dene suduk gunting tatu loro niku nek sampeyan wani karo Prabu Baladewa ora tak takon kowe kok kesajak kaya wong keweden mbosaku ngendika yen to aku adu arep karo Ratu Mandura sababe apa lah nuwun sewu sejarahi disejarahi kuwi lah iya Prabu Baladewa niku wau cetha banthenge tanah Jawa ya ora tau mambu penantang lah nuwun sewu ratu-ratu sing luwih digdaya tinimbang sampeyan Duk Rikala semanten ora ana sing wani nantang Prabu Baladewa lah kok sampeyan wani nantang Sinuwun Mandura niku nuwun sewu sing ajeng tinggi ragat niku napa lho sebabe piye lho nuwun sewu sepisan Prabu Baladewa menika ratu ingkang sekti kalintang jayaning perang niku nek temandang ning pabaratan nek perang wae brangasan ora pandang bulu mbah kuwi anake mbah kuwi sapa nek nandang kaluputan mesti dipateni dilawan karo sing jenenge Prabu Baladewa apa ya nggih Prabu Baladewa niku ora wedi aku kok nuwun sewu mergo dereng rampung leh kula kalih Bilung matur Prabu Baladewa niku kagungan pusaka cacahe kalih sepisan
pusakane niku Kodrat kalian Wiradat. Sing Kodrat jenenge Nenggala, sing Wiradat jenenge Alugara. Niku pusaka ampuh. Tamake gunung Jugruk segara Asat. Wonten fotone kok ling eksekusi Prabu Baladewa niku ngeri. Namake Kyai Nenggala teng jajaning bangsah pecah dadi 7. lho Nenggala kuwi nggih Nenggala niku. lho edan ora sebaene niku nembe Prabu Baladewa sing maju. Durung nek sing maju Panenggak Pandhawa ya, Gog. Heeh. Sapa Panenggak Pandhawa sapa? Satronja Dipati. Jogja di perbatasan timur. Sapa Satronja Dipati? Raden Harya Werkudara. Niku satriya gagah Piteksa godhek Wah. simbar Jojo. Ah, luar biasa niku. kasektene linuwih Bebasan pinatah mendat Jinala Menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Niku Raden Werkudara niku ya duwe pusaka loro Kodrat kalih Wiradat. Sing Kodrat jenenge Kuku Kacamata Pancanaka. Pancanaka. Sing Wiradat jenenge Gada Lukitasari ya gada rujak utek. Rujak Polo. Lho, Werkudara kuwi. Werkudara niku Werkudara niku. Mangka nuwun sewu, gada Lukirik niku mau. Lukitasari. Gada Lukitasari niku wau gada nek dideke iso ngeyupi sawah 9 hektar. Lho, apa iya lho? Nggih, sangka gedene. Gedhe tur atos, ora kaya sampeyan. Lah gadane sampean ki mung sak. Mung sak. Apa niku? Mung cilik digawa disempitke teng nggen ada setut digo mlayu mung. Lah mongko sampean gawa munggah ning nggon adem kaya ngene, dadi ilang to gadane. Aku ora wedi yoan karo sing jenenge Raden Werkudara. Pun monggo nek mboten wedi nggih monggo sing penting kula kalih bilung pun ngelekke. Niku nembe sing nek umpama sing ngadepi sampean Raden Werkudara. Urung nek sing maju Panengah Pandhawa. Sapa Panengah Pandhawa? Satriya ing Madukara Kekasih Raden Janaka ya Raden Parmati. Sing nyimping niki lho. Permadi lho. Raden Permadi. Kaunggulane apa kuwi? Nuwun sewu sampean tak kira urung ngerti kondange. Urung. Raden Janaka niku satriya bagus tanpa cacat. Pengawak tirta Guwaya Teja. niku duweni gelar lelananging jagat Lancuring bawana. Senes kaya nek togong niku senes lelananging jagat. banjur apa? Nggih mang pikir dhewe niku wingking enten sing pun ngomong. Raden Janaka kuwi Lelananging jagat lancuring bawana. Nggih. Separone donya baguse dipek kabeh kali Raden Janaka. Niku separone, sing separone meneh wis sumebar warata wonten saindenging jagat raya menika. Kula kalih togok mengkumanan rai kaya telek ngoten niki. Heeh ya lengke. Raden Janaka ki ampuhe nggon endi? Ampuhe nggon pengasihan ya, Gog. Aku mbiyen tau njaluk ilmu jaran goyang karo Raden Janaka. Ya gleleng ning ragatku sing ora kuat. Monggo nuwun sewu Raden Janaka niku satriya garwane akeh. Lho. Janaka bojone akeh. Nggih. Nggih, ora kaya sampean bojo ming siji padu terus. Sampeyan anggere bali nyambut gawe arep mulih ning omah. Ketemu bojoku neh. Anake ming sedih karo sedih. Lah mongko nuwun sewu Raden Janaka niku garwane akeh mongko rukun kabeh. Ayo piye ta? Ayo sangka baguse kok ya, Gog ya. Heeh. Coba nek kaya awake dhewe ngene iki sing di bojo luwih saka siji, lah apa ora wis dadi iwak empal wingi-wingi. Ha iya. Kuwi rak kadidayane. Lah nggih. Kasektene apa? Kasektene Raden Janaka niku pinter manah. Pinter manah. Wah, merga niku gurune Begawan Durna.
Raden Janaka niku riyen kuliahe teng UGD. UGD ki apa? Universitas Guru Durna. Ngaten? Janaka kuwi Nggih. Mula pintere manah ora jamak-jamak. Wah, anggere wis gendhewa dipenteng. Jemparing wah luar biasa, jemparing dipasang dilar laring gendhewa rekata culke mak. Kuwi apa? Angin swara angin jemparing niku mak ciung plus ngenengi matane mungsuh. Niku Raden Janaka. Niku Raden Janaka Duwe pusaka. mangka pusaka saking Para dewa kabeh. kaya wis nyemelangi to niku. Kiai Brahma Warastra. Kiai Brahma Kumbara. Terus Kiai Pulanggeni sing paling ampuh Kiai Pasopati niku bedare jemparing bentuke wulan tumanggal. Kiai Pasopati Nggih. Niku lek ngecake mboten nganggo wujuding gendhewa ning ming dibatin. Ngaten. Dadi ming Pasopati metu sing muter-muter goleki mungsuh. Wis kaya peluru kendali nika. Niku nek mengke sampean ngadepi Raden Janaka. Durung nek sing maju anak-anak Pandhawa, mongko anak-anak Pandhawa niku akeh banget ya. Putra Jodipati niku akeh banget, urung sing putra Madukara kuwi akeh banget. Antarane sapa wae? Supayane mengko aku nggenku ngadepi anak-anak Ngamarta sartane waduk bolo sing negara Ngamarta aku ora kagok, aku ora wedi. Ya wis men arep nekat lho. Men arep nekat stoke wae. Putrane Raden Werkudara niku sepisan sing barep niku satriya jangkar bumi. Kekasih Raden Antareja. kuwi anak Werkudara sing barep. Nggih, Satriya jangkar bumi. Pripun? Niku kadigdayane iso nyembur rupas. lho, Nyembur rupas nggih karang putu dewaning ula kaya putu dewaning ula. Dadi mungkin nek sampean wani karo Raden Antareja, nuwun sewu, sampean mati disembur ula. Disembur kali Ndara Antareja, kali Raden Antareja. Lho lalene nek sampean iso lolos, Raden Antareja nesu lapor mbahne diwaning ula. Terus sampean ditumutke sirkus. sing tenan to ora celempungan tolong iki. Antareja nesu lapor karo mbahne, kongkonan ula sak donya kon methuki sampean. Sampean madhang parani ula. Ha pripun? Wah, aku ora wedi. Lho mboten napa-napa. Madhang parani ula-ulane tak bleh, tak ngulawuh. Mangga, mangga. Terus anake sing nomor 2 jenenge Raden Gatotkaca. niku Ratu Pringgondani. Ratu Pringgondani jenenge Raden Gatotkaca. Kadigdayane iso mabur. Paling ora mung suwe Raden Gatotkaca niku potol ndase. lho, Ndase sapa? Ndasmu. Sirah panjenengan menika. Niku musuhe Raden Gatotkaca minimale potol sirahe. ming loro anake Werkudara. 3 sekedap. Sing ragil anake jenenge Raden Antasena. Raden Antasena. Nggih, niku putu dewaning banyu Sang Hyang Hananta Boga. Kadigdayane apa? Kadigdayane luar biasa niku iso nyilem teng banyu. Aku ora wedi. Mboten wedi nggih mboten napa-napa. Karang niki sampean le ora wedi mergo teng Ngamarta adoh saka segara. Ayo to perang kali Raden Antasena tan wurunga sampean mengke Menang. kalah. Lho. Mergo nuwun sewu niku kancane nek teng laut niku mapane mboten teng daratan mboten niku mapane Satriyan Randu Gumbala menika wonten madyaning segara, wonten madyaning samudra. Balane Antasena niku iwak-iwak kabeh kaya ta Aku wamen. nggih. Terus iwak Layur. Kartomarma. Terus Bambang Wader. Joko Lele. Terus sing wernane kuning kae. Apa? Bader Bang Sisik Lombok. Oh, Badir Bang Sisik Lombok kuwi lho. Nek kena banyu ajur kae lho kok.
Aku ora wedi kok. Mboten napa-napa nek sampean mboten wedi. Lung, wonten dawuh. aku ora percaya aturmu nek urung tak coba dhewe. Mboten napa-napa, coba ya, Gek. Coba. Sampeyan nek ajeng kewirangan monggo, nek sampeyan ajeng pun ngiklaske kalih uripe sampeyan, pati uripe sampeyan nggih monggo mang majeng wonten ing pabaratan. Gak kowe kok saka nguyuh apa kowe, Gek? Lambemu ora ana. Pokok wonten dawuh, ora sateteng piyaki wadyabala. Tak kira aku dhewe ratu ing Garjita Waryan. Saguh yen to ngundurke satra-satra Ngamarta. Monggo Wis delok wae. Engko mbangani awake dhewe ming kangelan golek bandosa. Ayo golek saiki wae. Kowe iki pira bara bendara arep maju perang iki mbaya di kencengi sartane. Digawe aku supaya gumregah nggonku mbelani Sinuwun Prabu Gagak Sinampar. Nggih mangga nek ajeng kewirangan mboten napa-napa mang nyoba satria-satria Ngamarta. Jaluk pangestu kok. Nggih, hati-hati. Padha sing mau. Ya. Medun, sapa kuwi mabur marang? Hot. Rene Raden. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggana magawe klarira wang parat manus maning jajalanat ana satriya mabur kaya manuk gok wonten dawuh lung sapa iki waduh lung urung-urung wis arep potol ndase iki lho kowe ora ngedeg-degi aku lho sapa iki gok lagi sing kula critake wau satriya Pringgandani anake Werkudara sing nomer kalih. Wah, watatitah bedebuah parat.
Iki Gatotkaca. Ha nggih. Pun bidangu ke omong-omongan. Walah menungso ora tatanan. Apa pancen bener kowe Raden Gatotkaca? Takon marang aku pancen para nyata. Ya iki ratu Pringgondani Raden Gatotkaca. Kok wonten dawuh bener. Lah nggih. Apa kowe sing aran Prabu Somadenta dasar kepara nyata? Takon karo aku iki Ratu Garjita Waryan, dutaning Sang Prabu Gagak Sinampar. Nalindring marang raja. Gatotkaca. Tolong barat. Ndi? Wakmu ngamarta sejere Prabu Puntadewa kon masrahke garwane. Kon masrahke Dewi Wara Drupadi. Malah kepara sadurunge aku mboyong Dewi Wara Drupadi, Ratu Mandura sing jenenge Prabu Baladewa kon tekan kene tak nggone keset ndase. Wis kewanen iki. Ya minggat ya. Rumangsane aku mamang wong kewanen iki aku ya rada melang-melang e. Lah iya. Ibarate ora mangan nangkane engko melu gabul pulute. Nek kono mati awake dhewe sing rekoso golek kijing, golek mari, golek kembang. Kok Gatotkaca sajak keweden nak sumbari kok. Ana parat. Nek pancen kowe ketuku arep mboyong Kanjeng Ratu Wara Drupadi. Langkono luwih dhisik kandhane Gatotkaca babuk babarwa. Lena pangida tebak dadamel kau ning kene marganing matimu. Singolena prateng lalis Prabu Somadenta. Sining karya Waduh. Aske. Hei. Oh. Hei. Aske. What? Warat. Oh, tekano kene pecah diadam. Oh, sadyak kowe kaya ngene iki dialuk amuh warat. Oh, sambat to kowe. Oh. Oh. Woi! Waduh. Oh, waduh, mati aku. Oh, waduh. Mati kan. Oh. Waduh. Awas.
Waduh. Woi, Dano Jombo Chandra. Waduh. Bapak ya bapak woi lo parah saji mati we suara lebu senawal Woi, dia ora apa. Hei, wah. Aduh. Mati aduh. Wah. Aduh. Cenanangan kaget kok jengkelit barang ora apa dia mangi wong tua ki sak nyepelekke iki entuk-entukane kaya ngono kuwi disaut candhak gulune karo Raden Gatotkaca terus diputer keluar dijuatos blas 500 Bles kok bles 500 iki anggepe apa? Ndaramu pingsan kok. Ha iya. Digugah dielengke. Iki peperangan nek ngewangi nyendikani dawuh Sinuwun Prabu. Gagak sinampar nek nganti gugur ning palagan malah mung kewirangan. Nek aku ya trima mending ngono kuwi. Mbangane bali mung ora entuk gawe. Ayo to. Heeh. Dadi ya wis. Gugah. Mangga Gusti mumpung tesih anget menika. Kok isih anget piye? Bakso. Kula aturi enget Gusti. Monggo Gusti. Togok ngidak beling. Apa? Monggo kula aturi eling Gusti. Mangga Gusti. Togok mbilung. Apa kuwi? Kula aturi mbambung Gusti. Mbambung. Wong mbambung ki wong ora eling. Gugah sing sak tenane. Tipe kantek bayat maja ngelingana risang. Ngelingana risang Wiratamtama. Oh. Irung. Kula
Wis tangi ta wonge. Walah keparat. Gatotkaca perange awur-awuran. Lah pun kula omongi. Niku ora kok awur-awuran, sampeyan sing kalah sekti, sampeyan sing kalah Digdaya. Mungsa Gatotkaca niku angel tangguhe. Walah keparat. Sirahku candak bola-bali. Diantem bola-bali. Ngasih aku ngantem dheweke kaya ora krasa kok. Malah kaya tak antem. Kaya keneng ning ora keneng. Kuwi dayane ngopo? Dayane ngopo nek kaya ngono kuwi gak? Lah sampeyan kenging aji lembu sekilan. Gatotkaca nek ngono matek aji lembu sekilan. Lah nggih. Walah mula tak antem kaya kena ning ora kena jebul tinemune. Isih kurang sekilan. Kok wonten dawuh. Kira-kira yen to iki mengko aku maju sapa ing ngadepi aku? Paling nggih Antareja nek mboten Antasena. Ya. Antareja putu Dewaning Ula. Nggih. Isa ambles bumi saged tontonan niku. Aku arep matek aji welut putih. Antareja ambles bumi, aku ambles bumi. Titenono. Antareja ora mati dening aku aja diundang Ratu Garsita Waryaga. Monggo. Wela. Elak juraganmu kae. Lah witekku yo nyok. Modar kowe. Lho. Parat. Wah, ya. Modar kowe, modar. Oh, lho mati aku. Waduh. Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Mati aku. Waduh. Ah. Ya. Waduh, mati aku. Aduh, mati tenane. Yo ngalah. Raiku iki piye iki? Raiku piye iki? Yo, Aduh, mati aku. Mati lanang. Dinjloki sakayange. Dadaku yo. Bali ora Yo. Bali aku. Aduh, yo. Aku arep kapake. Aku arep kapake. Aja edan. Aku arep kapake. Tak candak sirahmu kene. Tak piting sikilmu Aja tau nyalke.
jero jebule. Waduh, Edan. Waduh, kene rada cetek kok. Kene rada cetek kok. Ampun. Walah. Ketiwasan nek lelakone kaya ngeten iki. Ayo. Wah, Edan tenan. Edan tenan. Wah, lah Antarja. Antarja aku ngerangkul ragane Antarja. Sekonjeron bumi malah aku genti dirangkul aku dibleseke. Ampun seru-seru tiang itu sih kurungu. Aku ngerangkul Antarja sekonjeron bumi. Malah Antarja genti ngerangkul aku. Kula mambu kaya enten wong masuk angin iki. Ora tau-tau neng nggon adem ayo ta. Dadi masuk angin niki mengke nek kula teng jero banyu ngeten iki suwe-suwe. Iki susah kula masuk angin iki mengke. Kowe ra iso renang kuwi mancik gegerku kene. Wah, edan tenan. Eneng jeron bumi aku diwantemi sirahku tias. Raiku dikosot-kosotke nggon mbuh mau apa? Atos kok, atos. Tur rambune wah, apa lho? Sepiteng niku. Wah, lah sampean teng jeron bumi raine digasut-gasutke sepiteng. Iki piye iki kok? Iki piye? Wah, iki piye? Pun aman niki teng jero kali, teng jero banyu niki pun aman. Iya. Kose Antasena iso ning jero banyu e. Engko nek awake dhewe kenek apa ketemu Antasena modar. Lho la iya. Lho nggih. Wis ora apa-apa lah. Bakune nyingkres sithik nggih. Apa lung? Ana wong anu e. Ana wong liwat e. Sapa? Oke Antasena ning nggon banyu. Udu ki coba ta. Oh alah. Ming barang mambu e kok. Apa iki lho? Gedang goreng. Piyai kene iki cendak gentur anggone sedekah kok. Panganan enak-enak ming diguwak turut kali. Waduh edan tenan. Edan tenan, Lung. Wonten dawuh. Gok, Nun. Lung. Nun. Gedang gorenge cathokno lho. Wah, sangka iku perang diantemi karo anak-anak Pandhawa nganti ngelih wetengku. Siap. Duh, kok ajar ya? Nun sewu iki ajar Eden. Ora apa-apa. Ora apa-apa karang wis ning jeron banyu. Nggih. Nggih, wah jan wis gadung kaya ngene iki luar biasa. Monggo ana lambak-lambak. Ayo tagak. Heeh. Oh, niku. Aduh. Wah, setan rataran. Iki apa iki lho? Gedang goreng. Gedang goreng ampune kaya tai. Nangge jan niku tai, gedang goreng. Walah batur ngakali Bendara. Ben kali mawon senengane kok. Piye iki? Mangteng mriki riyen mawon. Mbok menawi negari Ngamarta dering prayogi kawontenanipun Gok wonten dawuh. Nah aku mung ndelik nang kene arep nganti sok kapan kersanipun aku iki sing dikatitayan siji.
Satria-satria ngamarta tak damu ora dadi kandha aja takon dosa. Duh, mancep ya. Lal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 a. Jar kowe. Oi. Jar kowe. Yo, Baladewa ngendi Baladewa? Manus main jajaran sari pada Kriswana. Somadana, perangmu rusuh, perangmu ngawur parah. Kowe entamoni satra-satra kapan sagreme dhewe. Iki nata mantra Prabu Baladewa. Rumah saya aku. Ayo rumah saya anggap iki piye? Ratu mandure sepeleke. Karepmu piye? Karepmu piye? Ketekane guru kamar tandiang marap rusuh. Satra-satra kamar damu dadi kandha karepmu sagleme cacahanmu kaya wong ngawur barat. Waduh. Hei. Ora kena. Wah. Waduh, bodar kowe. Waduh. Anggap apa? Apa perlu semeneke? Aku nek kudu segitu ruang apa? Aku ki bandheke dalem joro atau mampu datang. Ora temu lah kok diapur karo petuk karo sanjap ndoro ya Mojopati. Ayo, sampe to. Ora arane Baladewa kalah musuh kowe. Waduh. Kok kabeh kula cukleke yo ben ngre wayange dhewe ora kangelane tanggung jawab lha nggih. Piye iki instrumene bali iki? Sawangan kuwi. Elak. Selamat. Luar biasa. Ning atase ming sak dapure sampean dapurmu dhewe kuwi anu. Ning atase ming sak panjenengan kok iso ngalahke Prabu Baladewa niku. Nah ora jeneng lek ampuh sengara kelakon ya, Gop. Ha iya. Baladewa ki ratu ora tau mampu nantang nyatane apa? Arep jare kondang bantange tanah Jawa. Orane iso menang mungsuh aku. Cangkeme sapa sing muri? Lho. Kumasane apa? Baladewa semelake. Hei.
Kotokan Gatotkaca tinon mapangaken narko kira teka pira Kresna Parta ong Gatotkaca mlayu-mlayu ning apa ketiwasan paman ana apa Gatotkaca mungkin dados ning kawuningan samangke pangamupun Nalindra Garjita Waryan inggih menika pun Prabu Somadenta sampun boten sagedipun pambengi malih ingkang putra ing pringgondane piyambak kawon mengsah kridanipun Prabu Somadenta Gatotkaca wonten timbalan aja kok kowe nadyanta pamanmu mesti wae mengko bakal kalah yen to maju ning Mabaratan. Cetha ning kene yen to Prabu Somadenta kuwi dudu ratu ingkang baen-baen. Kersanipun kados pundi? Gatotkaca wonten timbalan. Yen to jeneng sira anakku cah bagus ndak paringi kewajiban sartane iki kudu mbok lakoni kepiye? Namung sendika ndherek dawuhipun paman ing Madukara. Karsanipun kados pundi ingkang putra pun Gatotkaca kantun nderek. Yen mangkono tak jaluk anakku Gatotkaca mlebu ana telenging gendhoga iki. Yen mangkono kang mangkono mengko pun paman ingkang bakal ngaturake ana ngarsaning Sang Prabu Somadenta. Gendhoga ingkang misi anakku ing pringgondane bakal ndakake yen to gendhoga iki isine Kakang Mbok Wara Drupadi. Kersanipun nanging wanti-wantinipun paman kados pundi? Yen to iki mengko gendhoga wis tekan astaning Sang Prabu Gagak Sinampar. Wanti-wantiku aja pati-pati kendho nggonmu tansah gujeg marang tutuping gendhoga. Supayane Sang Prabu Gagak Sinampar ora bisa sartane ora kelakon nanggone mbukak isining gendhoga. Marangaken kula amung sendika ndherek dawuhipun Kanjeng Paman Yamarata diage mlebu ing telenging gendhoga Gatotkaca Kanjeng Wawan. Jomingan. Wes. Aja. Kene meng karo kaya ngene kowe wedi. Aja. Wah, edan kowe. Aja tenan. Gorono. Wah, edan. Aja, aku wedi tenan. Aja edan. Wah, edan. Somadenta kurang ajar kowe. Wah, aku nek karo luwing iki wedi-wedi tenan kok. Malampu wes. Ngono wae kalah kowe. Wedi tenan aku nek karo luwing. Setan kowe, parat. Apa? Prabu Somadenta pancen murang tata. Ya ben Raden, ya ben. Ayo.
Ratu, kadangmu tuwa Mandura wis kalah mungsu aku. Kalah karo luwing. Ayo. Apa kowe bakal iso wal sartane kowe iso nampik anggonku bakal nglamar Dewi Radrawati. Mengko dhisik Prabu Somadenta. Piye, Raden Janaka piye? Mesti wae kowe iso nyawang wujuding gendhoga ingkang dak asta iki. Piye, banjur karepmu? Sumurupa yen to sayekti gendhoga iki ora alur kejaba. Ingkang mapan ana ing sakjeroning gendhoga lan kejaba mung putri Ngamarta Kakang Mbok Ayuwara Drupadi. Matur sembah nuwun Raden. Waduh Raden ngaturaken panuwun ingkang tanpa windan. Iya tiba sepadha-padha. Iki menawi ngaten gendhoga menika saestu dipun pasrahaken dhateng kula lan sayekti Dewi Waradupati kapasrahaken dening ingkang abdipun Somadenta. Iya. Borong anggonmu bakal ngrika daya sartane bakal masrahaken ngarsane Ratu Gusti Morating marang raja. Iki. Menawi sampun saestu tetela gendhoga menika kapasrahaken dumateng abdipun Somadenta, sak mangkil ana kula nyuwun pamit bidhal. Kula badhe wangsul wonten praja negaring marang raja. Kajengipun Dewi Wara Drupadi dipun wengku garwa dening Sinuwun Prabu Gagak Sinampar ing marang raja Raden. Sing ati-ati Prabu Somadenta. Matur nuwun, matur nuwun. Waduh, monggo Sang Dewi. Hei, Ngambararum sang kusuma yatal mawur matu pronto sawuh padu Kanjeng Sinuwun ingkang abdi ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Yayi Waradrawati, Yayi Ratu ya. Pun Kakang tampa Yayi inggih. Sumengko pangawak bujra mboten ngadat sabenipun rawuh wonten ing taman keputren. Yayi mangertiya. Lamun pun Kakang mung bakal matur apa kang dadi saknyatane lan pun Kakang matur apa anan. Anggonipun Kakang bakal matur ora bakal ndak imbu sartane ora bakal ndak suda. Pun Kakang bakal matur ingkang prasaja sayekti mangkene. Dina sak mengko negara Ngamarta ketekan daya. Ingkang ora ana liya kejaba. Ratu ing Garjita Waryan ya kuwi Prabu Somadenta ingkang nampa dawuh utusan saka Ratu Gustine. Ratu ing marang raja ingkang jejuluk Prabu Gagak Sinampar. Mangertiya Yayi Ratu yen to Prabu Gagak Sinampar ngersake marang diajeng teges ngersake ora ana kejaba mung Prabu Somadenta bakal mboyong sartane bakal nglamar kelawan Yayi Ratu Waradrawati.
Mula kang saka kuwi gandeng gedhe palimarmaning nata ngamarta marata diage cahayu. Yayi Wara Drupadi marata diage manuta jeneng para tak pasrahke ana ngarsaning ratu ing Garjita Warya. Samengko bakal winengku garwa dening ratu ing marang Rajah Prabu Gagak Sinampar Yayi Wara Drupadi. Nuwun sewu sinuwun. Teka desta temen kados mekaten lampahipun ingkang abdi pun Wara Drupadi. Ning atasipun kula menika lair lan batos wita wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun ing Ngamarta. Kula menika lair lan batos anggen kula badhe leladi nerasaken miwah nindakaken darmaning wanita ingkang samestinipun. Nanging kenging punapa sareng kula midhanget dawuh pangandika paduka karo saged manahipun ngungkuli manah ingkang den cocok bajra lungit. Sumembur ponang ludira mboten saged kula pambengi raosipun sinuwun. Dosanipun ingkang abdi pun Wara Drupadi menika napa? Dosa menapa kula nggadahi lepat menapa kelawan paduka? Kula ki ngrumaosi mbok bilih tasih kathah kirangipun anggen kula leladi wonten ngarsa paduka. Ning mbok inggih kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung sinuwun. Kula aturi nyawang dumateng menapa ingkang dados labuhanipun ingkang abdi pun Wara Drupadi. Aja dumeh kok mung merga antuk pangalembana Ratu Ngamarta kondhang Ratu Gedhe Putih. Aja kok garwa nadyan nyawa bakal dipasrahake. Nuwun sewu. Menawi paduka namung nuhuni dumateng perkawis menika. Anggen kula midhanget pawarta bilih Kaka Prabu Ndarawati oncat saking praja negari Ndarawati. Kula kinten sedaya tok sumbering perkara saking paduka Kanjeng Sinuwun jelek dadi buta pitung gunung Sang Darma Kusuma wau. Ratala Drupadi Luguru sartane alus atur muning banget nyocok karo wibawane Ratu Ngamarta. Oh, nek aku wis diati buta gedene kaya ngene, sapa sing arep wani karo Ratu Ngamarta ya? Drupadi. Pancen bener tak kira sing dadi aturmu Yayi. Oh, yen tok sumbering perkara lan iki kejaba mung pun Kakang Yayi ya. Ratu Ndarawati. Pandhawa kanane sungsang bawur kaya mangkene kowe kok ngelungane kowe. Wah, ning ngendi darmaning kanane tran. Ya. Nggur kocap nesu lali karo bojone. Wah, nesu tenan iki. Mbok ora nesu. Wong panjenengan menika ugi duka. Yayi Wara Drupadi wis sarya sing lerem nang taman keputren Kaka Prabu Ndarawati janji ora kersa kundur ngamuk regane.
Ah. Woi. Lenggah bawa ureban saka bebaya ampamas neblak maruta kekancangan temanggegono wekasan sirna sinapu dening soroting Sang Hyang Arga ingkang nedheng manjur wonten tengahing ratri nalika semanten nuli Sang Prabu Somadenta arata tetulaning Sang Prabu Gagak Sinampara kundur saking negaring Amartawangan Dwi Toyamundi ngasta wujuding gendhaka ingkang pranyata nalika semanten wis kepareng sowan wonten ngarsanira Sang Prabu Gagak Sinampara Nalindra ing Parang Raja dasarnya Nalindra tuhu sekti kalintang jayaning aprang pramila sajuga jumbo kelawan dedeg piadekipun dasarya Nalindra gegagap widoksa godheg wok simbar jojo
Nadyan nalika semanten kawontenan madyaning karaton negari ing marang raja wis katon Brawira miwah katon Kuncoro ananging Sang Prabu dereng rumaos tentrem dereng rumaos lega menawi dereng nyanding Prameswari ing Amarta nenggih Sang Dewi Wara Drupadi nalika semanten lenggahira Sang Prabu gagak sinampar sinebut ringkeng bapa ingkang dados pujangganing tuwin tetuangganing praja negaring Parangraja nenggih peparap Sang Tapa Begawan Dandang Basurata miwah ugi sinebut dening Sang Rakyana Patih Muka Dirga nalika semanten sigra marwani pangandikan temah kawedharing lisan satemah kaya wong ngimpi alamun tinulung Pandhawa mulat sirnaning lawan wong agung padha kalepyan gene murup siniram lisa dedeterto kaya baksi kelangan uni kaya baksi ilang uni ilatala wong Dedyan Kalarutra Mas Patik Raja Dewaku nuwun mangke Bapa Penemban Dandang Basurata anggenipun kapiji rawipun kula piji wonten ngarsanipun Geng Putra pun gagak sinambar Bapa Penemban Dandang Basurata ya nggih anak Prabu gagak sinambar miji kelawan wisuwaning Kang Bapa kaya wis titi mangsa wis nekani noyah nayuh Baskara jeneng para Anggara Prabu gagak sinampar kaya wis antuk nugrahaning dewa ha iki Bapak katitik kula nyawang biswanipun Yayi Prabu Somadenta kula sawang mundi Dwen ngasta wujuding gendhoga. Iya. Pun rati cumeplong ora sing manahipun ingkang putra Babawan. Ya yen mangkono tumuli kadhawuh ana sartane kadangu. Ya kuwi Prabu Somadenta ingkang wis kepareng maju anggone sowan. Iki Babawan iki. Yayi Prabu Somadenta. Nggih kula wonten dawuh timbalan paduka. Kanjeng Koko Prabu gagak sinambar. Marata Tyagi.
Gandeng tak kira ora sandadak siadi walaka, ora sandadak siadi bloko lan ora sandadak siadi matur. Mesti wae Gendaka ingkang mbok asta kuwi ana kejaba ingkang mapan mancing nang sajroning Gendaka. Putri Ngamartaya kuwi Dewi Ora Drupadi. Koko Prabu wareng ngestaken dawuh. Samangke monggo kersa anggen paduka badhe nampi kanugrahan saking para Jawata. Kula sampun beta wujuding Gendaka menika kula aturi nampi. Koko Prabu. Kene. Apa Remban? Anak Prabu, Gagak Sinampar ana dawuhmu apa? Gendaka sampun kula regem, sampun kula cepeng wonten ngastanipun Kang Putra. Iya. Mula gageh kula nyuwun pangestu saking paduka Bapa Remban. Samangke mugi anggen kula badhe mikak ponang Gendaka. Tumuli Sang Dewi Ora Drupadi medal saking telenge Gendaka. Mugi samangke anggen kula mbangun slaning atrami, bangun bebrayan lawan Dewi Ora Drupadi. Sakmangke kula nyuwun donga pangestunipun Bapa Remban. Mugi langgeng. Iya. Langgeng dayaning pangestunipun Bapa nggih. Wah, lho. Wah. Waduh. Wah, edan. Bapa Remban. Ana dawuhmu apa? Kepiye nggih? Kok sajak kaya-kaya ora bisa mbukak tutuping Gendaka. Edan-edan parat menungsa ora tatal. Kula nedya mbukak ponang Gendaka nanging elokipun saestu rapet anggenipun nutup. Wah, mbok menawa pancen jumbuk lawan Dewi Wara Drupadi ingkang uga rapet anggone manembah lawan kakung. Iya. Apa perlu sabiyantunipun Bapa? Oh mangke. Elokipun dayaning Gendaka. Kula nedya mbikak ponang Gendaka nanging wonten daya pangariba ingkang nempuh sarandunging badanipun Kang Putra temah ndrodhok saknalika Bapa Remban. Lah kok dadi eloke kaya mangkono? Patih wonten dawuh sinuwun, Patih Mukadirga wonten timbala. Mbok menawa Yayi Patih Mukadirga luwih isa sartane luwih duweni daya kekuatan ingkang luwih tinimbang pun Kakang. Marta Dyaki. Bukaan monang Gendaka ngestaken dawuh Kanjeng Koko Prabu. Apa penemban menika kados pundi? Walah. Lah kok dadi kanane ngedapi-dapi. Gawe pengerame-rame ratu ing negara Parangraja. Mbok menawi wonten iku pamrayga saking paduka Bapa Remban Dandang Basurata. Mangkene ya nggih nuwun sewu. Gandeng wujuding Gendaka iki
temokake sartane ingkang manjing telenging Gendaka ora kejaba putri ing tanah Jawa. Kamangka Gendaka iki wis binaya ana ing tanah sabrang. Pun bapa ngrasa sartane pun bapa duweni iguh. Kepiye yen to mungguh mengko ingkang buka ponan Gendaka iki dudu wong ing tanah seberang nanging uga titah ingkang mapan ana ing tanah Jawa. Mula kang saka kuwi prayogane utusan kelawan Nayaka Praja ing Parangraja supaya ning ngupadi wong sekti kalintang jayaning perang. Syukur-syukur Brahmana winasis 1000 sugata miyang para nimpuna binaya ana ing tanah seberang ya ing negara Parangraja nggih anak Prabu. Gagatrisang kapirang urinang kul kinempet-kempet dosa ngertaning bawana prayogi mekaten bapa Nembania. Yen mangkono patih Mukadirga kula wonten timbalan paduka sinuwun Marata Dyagi sowan ing tanah Jawa. Sowan ing tanah Jawa upadinen pendhita ingkang ngeduga duweni kadigdayan inuwe. Ing sakmengko bakal ingsun dawuhi supaya mbukak telenging Gendaka. Mengaten lajeng benjang menapa mangkatipun ingkang abdi. Ora ketang sambung bocah lintang tumli budal dina iki. Nek ngaten nyuwun tambahi pangestu yen pamit. Aja kaya bocah cilik. Patih Mukadirga. Sumbara Mawalindo bumi kuncingku maludo kuntur ketuk lumembah penyuneku mambang walatala apa to dikaya ngapa aduh dikaya ngapa nadyan temeka lak-lakaning naga nanging yen to ingkang dawuh ratu gustiku ya sesembahanku sinuwun Prabu Gagak Sinambar sengara aku wani nduwa keparenge ratu gustiku ya aku tak ngambah ndirgan loro golek ana ngendi durunge pendhita sekti kalintang jayaning perang ingkang mapan ning tanah Jawa